Bisa ngedemiki
bisa dadi lagu dhewe teko lan kondo yen tresno piye piye aku sabar wani elo. Lho langsung metu ya mare kemeton bener ning Rita kesuwen dah no alah yo kesuwen gak ditok-tok no iye bosone ayo pripun ning pripun beri kena sabun Tambal ban mas. Tambal ban. Iya. Oke. Pak, cuman kan? Ketepungnya mas operator. Tepung. Cek. Sinten lo sing nedhe? Lagi mungkin no. Aduh, iki lo wanyu-wanyu bos emane gak dijogeti. Lho langge. Wis ndang ayo. Digoyang kembali pada Mekar Wijaya Akhir Wijaya Audio Matur Sembangun Gunur Channel Lewung Channel Suwun Dulur Aku iki tukang tambal ban uripe sak jalan-jalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban uripe untung-untungan nasib apik duit kantongan wayapes wetengku krosong-krosongan Mekar Wijaya terima kasih Mak cedek, mak cedek, mak cedek. Ono ban baca. Wah iki mesti rezeki teko. Mak cedek, mak cedek, mak cedek. Bana baca maning. Tambah bengi rezekine tambah ngompo. Oe tambah ngompo. Oe tambah ngompo. Oe tambah ngompo. Oe tambah ngompo. Jan jan. Apa iki bos? Greges.
Mojo greges-greges ta wong. Jaban jero, kopi jahe. Jero jopo. Panjake sampun. Lho dereng, ayo gak ditapul. Ayo, lho. ayo panjake dulu. Lho. Ayo lo. Matur suwun. Sak welase. Mekar Wijaya. Wasuit percaya. Aku teko marani tenane, Mas. kowe pari kowe kacang kowe kedele ora liya siji tujuane niate ingsun ngelamar kowe. Aduh Kang Mas senenge rasa hatiku. Ado tekan kene nglamar aku. Aku gelemas dadi bojomu. Nanging aku kembali madu yo. Mengko bulan telu tanggal siji bakal diresmekake. Rasa berhatiku kepengin yanti karo sliramu yo. Jiwa lan ragaku lair batin coba jero kanggo kowe. Kang Mas jangan ragu. Aku kena kanggo sliramu. Arek ya. Masih bersama Mekar Wijaya. Iki lho Dor campur sarine. Oh Wancine wis sorop surya. Sisi prawetan padang sesolahe. Bulane wis dateri nuruti karepe ngati. Wong-wong karang padesan padha teko apa nak warung kopi. Padha ngobrol tanpa guna. Ora mikir sesuk ora blonjo yo. Senajan kok bisa cikir angin iso padangake pikir yen ora ngopi sak sore awake katone mlete. Kopi jahe kang misu rasa enak uga lan mak lagi asik
konco ngunjuk kopi jayu David ya matur suwun ya masuk dulu oh, ayo monggo Bapak I yang belum monggo yang belum Bapak Ibu sumangga niki pompong anget Bu mari tak godhog peh ngeri jare arek mang apa disogok mang keri mbokne diwuruhi disogok keri opo sing Bu apa sing disogok opo nek sing keri pripun iki Bapak Ibu masih yang di sebelah kiri bapaknya ibunya yang di depan monggo Pak Bu monggo ngersakaken menapa niki monggo mas-mase mbak-mbake yang punya hajat pokoke sing mburi kari dhewe nggo Bapak Sumantri yang mana ini bapaknya Pak Sum Bapak Sumantri monggo Bapak Sum ala kacek titik ae meneh potongan sewu bayo kupingku langsung iku mang merucut pripun iki moto peri kena sabun moto peri kena sabun aku mang gak adus kok Mas sampean salah hati gak mlebu ngedusi aku mang oh monggo Pak nggih siroke dilag-lag dhisik share yang ngono aja nyawer anake lah apa nyawer anake nyawer aku nyawer boke ae mau lah iya anak disawer apa Mas merah jambu nah ambek gulu pedot kendange Mas delep wong jebol merah jambu gulu pedot dedet pendek na blimbing kuwi salah katir teki karempong iku rek sing kene diganti salah katur ngono lho salah kater salah kater ayo nduk ya Mekar Wijaya ayo nduk Mekar Wijaya iki lebarane cinta merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat kuku lihat pohon pisang bila berbuah manis sekali itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi lagi cukup kamu saja yang di hati aku tetap setia sampai mati ayo cintaku hanya kamu cinta merah rinduku hanya kamu rindu hangat kuku
rajamu, rinduku hanya kamu, rindu hangat hangat tubuhku. Napa niki? Gula pedhot. Sios. Gulu pedhot, gulune sapa sing pedhot? Masih bersama Mekar Wijaya. Ya oh. Didukung audio sound system. Apa rek? Oke Jaya. Oh gejora. Ya. Tuyul cilik arone pasir batu kang kali ono ing pinggir durung ketemu awak langsung naksir lito kaya kelangan pikir Wit kalaku arane keluku isi kari di koran dadi pitu isan sing bisa turu demen riko ngomong usut kawatu Mekar Wijaya. Iyo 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 ayo Mas Senja, kamu kata sampean enak lagi. areng-areng bakar ngetutu sami sampai kering semiki uli gedang rojo satu nuti panga codot di panga urang wong kuluku bedot Pada sawi emak ora kekoto, tapi iki uga yang mau kanggo riko. Gedeng raja sajurung dibaratani, jom sewu percaya bedang jodoh iki. panga urang wong kuluku bedot Percaya bedang jodoh iki. Ji gulu pedhot sampun kapiyarsa. Pripun iki giliranipun sinten iki Bapak Ibu? Nang ayo sing dorong. Bapakne Bayu. Gimana Bu? Minta apa Bu? Pengantin? Mas pengantin namanya siapa? Ayo na bocoran maneh. Mas Mul, mosok ya ini wis gawe rek. Kok gak ketok? Mas Mul, mecah semangka tadekne. enak itu Iya, Be. bejane sing rondo Gak ngono ta, Mas? Mas Mul sing ganteng ngedeme. katur-tur Katur-tur. Kapan kok ngantene gak nggawa dhuwit? Awas lho ya. Mang ditakoni aku gak sanggup Bun jare. Nang ayo. Masuk. Nyawan apa, Mas? duit Aku gak njuk duit, Mas. Iya. Apa iki sih apa iki? Gerojokan Banyuwangi. Oke. Mudune. Mudune celuk. Dapak gak ngono, tukur tanggane iku sing mbok kene aku sing piro sih, Mas? DP. sing ruju ae DP dulu. Oke. Meneng ae ta, Mas. Alah matur suwun. Salam. Gerojokan Banyuwangi. Ayo Mas, kita mbak jambu alas. Jambu alas. Rojokan jambu alas.
Mekar Wijaya. Kerocokan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang watunan nekani ngilangake susahe ati longgo ning pasir pasiran sembur-semburan rerinduan ambi main selonjoran lanang baton uber-uberan gendeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir gerojokan matur suwun pisik-pisik samayanan nanti janji urip bareng sir-siran nami gandengan gendeng asih banyu wangian sir-siran nami gandengan gendeng asih banyu wangian. Monas Mas Ayo jembalan di restoran Jakarta hilang. Jembalan tamunan. ke Monas. Lagune apa sapa? Iku repe tengah. Mencari hiburan malam ini, jangan jauh-jauh, kita ke Monas saja. Ada apakah kiranya di Monas hingga kau mengajakku pergi ke sana? Apakah engkau benar belum tahu ada air mancur yang pandai berjoget? Apa kau tak percaya? Jogetnya seperti manusia. Ya seperti manusia. Musiknya ada nggak? Musiknya tentu ada. Lucu dong ya. Memang lucu sekali.
Pak, sampun apa? Dereng. Ayo sat-set Pak sampun dalu. Bunda nonton wayang Samboyo. Panjake dereng, Pak. Mboten dituthuk mangke. Lho, kendange pun apa? Dorong kok. Mrini lho dorong. Ayo pana melu aku mantan bebarengan anjane kendange gorong dikeki ya lho jeru oleh ceceran gak oleh singgolan suarane ana krawitan Mekar Wijaya kendange kurang tambah nesek kandhane ya Jeblong. Nah. Jawa Timur iki lak wilayah Oleh nonton senengane ning ojo beda-bedane. Kandhane gale bedakne Pak D. Kendange pira sindene pira ngono lho. Panjake pira panjake ditung. Panjake ditung. Aja lali iki Mekar Wijaya. Ayo Pak D. Tuwit Majakartawan Surabaya Parangan aduh makane gagrag Lamongan gasane Malangan wis nyata kagungan seni campur sari Mekar Wijaya maneka warna karina tak benojok pada sulaya untung apa beno geger karo
uyek dikasanian kita bebarengan ayo dadi lastarekno oh ya oh ya oh oh ya oh ya pancen cocok sora meja ono ulane ojo alok wis dhewe-dhewe carane sing penting golekno apri majune jo lali sak dolorane oh ya wis Pak De sindene gak ditambahi walah kebo wadut tak duwe tuwa wae iku guyon Pak De gak lep purik ngono Pak De ayo yo yo Lo. Awas. Lek Samboyo nggih bayar malih. Karcis malih. Karcis malih. Lah nggih. Teko diblak-blekno dhuwit mbako ge apa? Sindene Mbak, engko sampean kok gak diunggahi karo sindene. Sita Samboyo Anda. Enak Samboyo, ayo. Oi. Bakar Wijaya. Oh, pintu. Heko. So. Hai. Umpama aku rawati dosa lara tak wales mara kaya tatu sing tetompo nanging aku rameto umpama aku ora duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging hatiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresna ora ono liyane nyata saiki kowe ninggalake aku do Gusti kuatno hatiku aduh Gusti kuatno Oi. Ayo. Bakar Wijaya.
koyok jaranan. Lah iya. Tabuhane koyo tabuhan jaranan iki. Pripun? Beri-beri kena sabun jere Andri. Sabun apa? Niki tasik napa Bapak? Layangan mawon. Oh nggih, aku ya seneng nek dijak layangan manas-manas Mas mari undang ngombe es. Masuk. Masuk apa mana layangan nduk dhuwur wititan? Ya. Walah kuwayeng tenan no, Mas. Bisa keri-keri. Oh, kalih mawon nggih, Pak. Alah iya rek. Apa iki sidelan? Ngreges Mas, sindene Mas. Sindene ngadeg kabeh Mas, sampeyan kabeh. Ayo Bit. David gak pikiran sing jero. Ayo Beb. Lah iya. Iku gak nang biak-biuk Mas. Oi. Oi. Mekar Wijaya. Panggih saya to. Saya lo iki. Ya antar kluduke aku wariku nangis apa hansut dirasakno Riko tangisan aduh apa kirangan kejodoh sekalian yo saiki ya menesuk lho. Awas siap-siap. Awas. Masuk. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, dong riko mikir sing kono. Manis kurang manis tambahi gula wis yo wis hangat dipikir apa kerasa gerikis aduh iya saya suwe antara kuduke aku wariku nangis apa tahan dirasa
Oh iya, sejuta cinta. Karina. Iya. Oke. Alare njaluk ngulon ngalor sejuta cinta kepilut. Awas Pak D. Iki Mas bisa ngoni tarita man. Lho, lah yang ngono iku. Kenamun harus liramu. Tatini sarengmu rasa tresna kang kaandhep sarawari ati tanah bisa dendem koyo ra bisa ngunjati ati nanging aku ati bloko pungkasane kademahan loro tresno Macan meto yen katut iya Mas nanging caket sajroning batinku nggonku nandang tresno iki jur kepiye rasane Mas wis kinodrat Dek iya Mas saktir ming lampahi mosok sih kula sewang sableng ngendut saben atiku is kepilut saimbang bunga rasaku hamun bisa sejagetan nemring sliramu sak lumahing jagat iki mung sira sing tak tresnani nganti sak bedhaing sira tetep tak obati ayo Pak D Jawa Timur tak obati Jawa Tengah tak parani Jawa Barat ora nganti ra ono sing lali ya
sayang Iya mas. aku seribu Tenan. tak cinta Cinta tenan toh. cintaku sejuta cinta rindu Rindu toh mas. rinduku 100 rindu wong ayu sok kapan bisa ketemu Wong bagus kok enggal bali. Mong sira sing tak tresnani. Cinta cinta aku cinta. Cintaku sejuta cinta. Tur matur suwun. Giliran pripun iki Pak? Oh yes. Yes. monggo bapak ibu Yang pakai Menawi kaos tasik, merah monggo. monggo tasik terose. Asik. Ayo Pak tak tunggu di sini Pak. pulang marilah pulang Jen. Ayo. Ndang mulai. ayo menesuk gak ono pindah adoh nang Anjuk. Kok Jen. Ayo Njuk. Ayo nduk, ayo nduk. Ayo Pak pakai baju merah kalau mau naik yo. Nang ayo. Layak ngono ngenteni dicuweluk barang. Jaluk apa Mas? Kayak apa aku lek wis kadung ngalamin iki nyuwun apa jenengan Mas? Bojo lemu. Oke. Iya. Mas, kendangmu deblong Mas. Mas, dilebong kendangmu, njaluk telu kendangmu dilebong. Loh, lagi piye Mas? Dewe-dewe iki. Dibagi ya Mas ya. Piye iki enake? Nduk. Piye iki berarti? Bojo lemu. Ayo Mas. Bojomu lemu, glinuk-glinuk. Iki dibagi Mas, iki kendange nggo kene berarti bojo lemu serampat ngono ya. Amis anak ganteng. Halo Bro, anak ayu. Berhubung iki dhewe. Krepek gedang godho telo ya Pak ya. Sing situk dhuwur situk nisor. Dadine didum situk edang. Serampat bojo lemu, oke? Yo! Ayo yo! Mekar Wijaya. Ayo sing teko kari, tanggung jawabe sindene. Ya. Tansah atiku kayoyon sagamu, saya nambahi lamun dasar manis lancir kuning, ora mau kalatiku dadi kumeng, nek semang setitik aku wis trima. Kan sale wong tresna ora bisa lati banyu milik ana di Bandung jajakono tekaning jodoh tengah-tengah ikan hati
tresno katone netra yo masuk David. Kedanan ninggal katresnan sejuta cinta. Ninggal katresnan sejuta cinta. Tetep tak obati yo Jawa Timur tak obengi Jawa Tengah tak marani Jawa Barat ora kani nganti ra ono sayangku sayang
duta cinta tarik yo makaro ijo ayo digoyang yuk goyang Pak De sapa sing ora edanan mripate blalak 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 awe awe kaku kerasa atiku yen kok nyawang manis semu sayangi anakku loro oh yo sapa bisa keturutan momong putra buri bebarengan ayo Mas Sana Rino iki kok sakelika kendan bocah ibarate kodhok kayulita tak rewangi pati geni pamrih karepen lulung atine aku ora kakarati yang mong sliramu priya sing tak tresnani anangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni
Alhamdulillah apa Bit? Ya aku sing tembung, tenang nang tembungane. Lho la iya wayangan. Panjae, Pak. Ya pripun Pak, nyuwun apa? Lah nggih. Gendinge kalih mawon nggih. Napa? Orari kalih. Oh nggih. Orari kalih podang kuning. Orarine Samboyowan. Ayo. Awas. Senangi sing mari-mari nemu jodoh liwat ora hari kawitane kontekan akhire jodoh temenan senenge rah mari-mari amung jodoh lewat ora hari kawitane WA akhire selingkuh temenan. Oi isun sing ira sing nyangka isun jodoh As. Oi. ya kawitane akhire ya padha isun sing ira sing nyono dek isun lilo yo mampiriko amung guyo yo kawitane akhire jodoh selawase senangi sing mari-mari nemu jodoh liwat ora hari kawitane kontekan akhire jodoh temenan Ayo. la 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 Kebakar dari bagian tak
sayang mobil minder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya sing nyaman tak sama mentok ngempan kejakan tak rendi saka kademen sareme ngote dhewe ngale pentokan tak suwun mbok aja Odak gune agawe pikirku kome seret direm tak sawah katon manise hidup bunga yang kelakon nyambing sirane ku kepencut liyan yen nasib padha agawe ati kelapranan matiku tansaya tak seranani sempikat puluting Niki terakhir nggih, Pak. Nggih terakhir, mantun niki tasik kuwata. Kalih mawon, Pak. Kalih mawon. Kalih mawon, telu sampean. Lah nggih kalih mawon nggih, kalih nggih. Nggih dua lagu. Kalih. Niki salah sik kathah Pak acarae nggih. Lek mboten napa-napa mboten sios, kalih nggih. Panjake sampun. Dereng. Dereng jere kok. Mpun mboten dituthuk ngene mboten disukani. Gendang ya cepul. Ayo napa Napa niki?
Kang Masku ning aku durung percaya kandamu durung ana tanda bukti tresnane mengko gek mung lamis wae coba sikar dodoku kepiye lek ku nyikar Mas ono tulisane cinta padamu sewu tresno dadi siji oh yayi kadek rasa kadek ati tuku lenang tuku trasi mati telo tak gorengi sewu tresno Iya, Mas. sewu ati ati tuwa tak tresnani bumi langit kang pinangka seksine iya Mas ayo ya oh saksine muga bisa dadi tresnane jeneng kula saupami oh yayi kadek rasa kadek ati Aku pating nono wae timbang aku pisah karo kowe nangis ono mangkonku kok tutup wangise atimu satune hatiku iki mung sliramu kang bisa nabani peluk klepu paribasan tresnamu jebol etok-etokan tolongno aku iki ojo nganti aku kok janji walasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wangis demen hatimu tanam potoso teko ninggalku balik nontelini tresno ojo nganti udar ilang ngosno Adik, mana mantan gandrung sama kayak sama aku ngopo. Mantan remo gandrung.